tuku kreneng gawe wadah ganden kayu gawean Madiun. Ya apa kabare? Mula pengen seneng nek mantu nanggapo sinden najan sinden ayu kaya anggun regane saiki wis medun. Termasuk yo rini barang Sugeng Konyil nek dadi MC sing ora maksud iki lintas daerah Sunda iso Jawa Timuran iso syukur Bali iso dadi sonyoro iki Wandali Jawa Sunda Bali iku mono rak sinden jaman saiki dulur botole bapak turu ketok kondalan bagiane jeng rini karo nunggu kanca-kanca Gunawan yang toto-toto ngebu karo laron-laron sinden juguki asu tak balang kain aku mlayu sipatu sing duwe omah tangi turu kenceng aku kuyuan sinden kaya kucing gering mumu kapok kapan wong ayu senengane kluyuran nyuwun banyu kaping kececeran rupane ayu-ayu lho kok didol